adikku bocah bagus pinter tenan eno anune onanung enanung sampeyan iki jan apik ngarepe ning elek mburi kok Pak Bet elek yo Bet ning mburi kok sing pokok ngarep isih iso mencirit nanging iya lah kok bener ora dicatat mburi kok ya Pak lah iya kuwi ngati-ati nek metu lawang mburi nek ora kok rumati tenan dadi sawan dadi sawan ya kowe adikku Bathara Guru karo Narada iki Kakang Semar ya guru Kakang lah kok dadi kowe dadi emprot emprit kok emprot kuwi janjane apa sing kok gayuh banjur nggodha karo momonganku Palasara Kakang Semar ulun bakal paring pengendikan dewi marang titah ulun Palasara iya wis kek kondho mangsa bodho anggonmu bakal paring wejangan adi guru encok adi guru ki sing mburi kae kok sampean ben arep tiru oh selengane kok menggugat karo perasaane wong asepuh kula ngaturaken pangabekti Bu Guru iya Palasara lun tampa Bu Guru Narada kula ngaturaken pangabekti iya Palasara ulun tampa badhe nyadung dawuh Bu Guru Palasara ulun dinuta marang Iwang Padawenang isine besok jeneng kita bakal kawisuda minangka dadi langkeping dewa ing kayangan aduh ulun kasinggihan bukulun nanging isi ana sarana kang kudu kita tempuh sepisan jeneng kita kudu pinter palakrama lan bisa duwe turun sawise jeneng kita palakrama lan duwe turun besok jeneng kita bakal nampa ganjaran kang agung bakal kawisuda minangka dadi jangkeping dewa Kakang Semar aku bakal kawisuda jumeneng minangka langkeping dewata nanging kudu pinter palakrama lan aku duwe turun kaki matur nuwun lah adikku utapaku tenang anune anakku ya kono barongo Mas anggere esuk Kang Slupan kowe dadi sesuk mamaku Palasara bakal diwisuda dadi dewa ngono Guru iya Kakang ya tak trima Narada tak trima iya Kakang wis tak melu mayang wae aku jelei tenan bapak ora lunga deruk mboten aja lunga ambak-ambing barang kaya ngene ning teguh irungmu iki minangka dadi pusaka oh nggih pusaka kok mari jelei Pak ora lah seranane anggone bakal antuk judu bisa palakrama lan oleh turun carane kepriwe di Hadi Bathara Guru Kakang Ismaya Palasara kudu gelem nglakoni tapa anut kisi ing Bengawan Swilu Gangga lan engko tansah angulatana marang Teja Gurniti yen pancen ing kono ana pewujudan Teja wujuding Teja Gurniti yaiku calon jatu krama kita Palasara. Kula ngestaken dawuh bukulun wis mengkono wangsit ulun kondur makayangan.
Kakang Semar kula semanggaken iki momong dhateng titah Unpul. Ya tak esti apa wewangsanmu Bathara Guru. Aku nedha nrima. Sampun Semar, kula nyuwun pamit ndherekaken dhateng Adi Permit. Ya, sing ati-ati nggonmu momong apa anak-anakku dhewe to. Tindak ngestokke dawuhe Adi kula Bathara Guru. Sampun saged palakrama. Sampeyan kok sampun. Rasa crikis. Sing dundang ki aku. Oh nggih. Kedahipun dipun nulatih wonten pundi telonjongipun Teja Gurniti Den. Iya. Wis ayo tutno laguku anut kising Bengawan Swilugonga. Suwawi kula dereken sing dupayaku. Kowe tomo gedhi bali bapak. Nggih. Pun kok iya kaki. Meraina semu pengiwang ngaruna kadinetrane aku rapuh sabdaning kukila ringkani guru saketer kekidungane engkung nirwu sing pinip panca pepetoking ngayamono dong
lintang jaya kusumayana sumawur lumrang kang jolodong jagat yu ana apa Dik tak rasa uripe awake dhewe saya suwe saya mundhak dina saya mundhak rejekine sawise aku nampa pituduh anak wedok loro amis supaya gawe prau loro amis tapa nang susun ngisor yuk sing dhuwur dinggo gawe asung pitulungan kabeh para pawongan sing kepengin nyabrang Bengawan Swilu Gangga kene yuk senajan to awake dhewe iku ora kanthi mathok rega ning ya semono saka sing katresnan para sedulur rejeki sithik lan sithik bisa mlumpuk satemah bisa ngangkat karo rezekine awake dhewe ya yu walah Dik aku nek kelingan jaman aku Dik urung kok tulungi tenan aku jaman rung melu kowe jan jan aji godhong jati mung disampar rono disampar rene ya ning kabeh mau mergo mung aku nggugu pengaruh karo sing jenenge Prabu Wiyaga ratu apa piye udu ratu jane ning gayane kaya pemimpin tenan njaluk dipasani tenan aja ning Wiyaga ki wong njaluk udut karo kancae kudu nyembah dhisik kok oh ngaturaken pangabekti kunjuk sandhap neraka ngono kuwi jenenge ning ya kuwi merga saka upase sing jenenge Ulayaga pancen njlehi tenan aku wis jan trimo jileding aku nek ndelok karo gelare pancen wah bagus-bagus wasis-wasis kaya-kaya ki pintere ra jamak-jamak ning ya kuwi mau isane ya semung caping gunung Budhe wis jajal aku upama ora kok openi cilaka tenan aku. Ning seplok aku melu kowe wah jan saya mundhak rezekiku saya mundhak awakku. Kok ya mundhak awake ora. Ya kabeh ditampa kanthi rasa syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat. Anakku Loramis ya mung minangka sarana ning kabeh kanugrahan ya mung sak juga saka pangmasening Gusti. Nah iya kaya. Om merena semubang iwang aruna kadinetraning ngagerapu sabdaning kukila ringkani goro seketer kekidunganing kung lirwu sing pinipanca Petro nun aku kok weruh Tejo Gurniti wal pundi Den ana sak mburining para wanita kae kaya-kaya jumedul saka tengahing prau Sumara Tirja Gurniti Petro. Weh lah, kok ten jero prau. Angge cobi dicaketi. Reng, apa? Takono karo Mbak Yu kuwi jajal. Sing ning jero prau kuwi jane sapa? Ya wis mung tak takoni Gandra dicaketi mawon. Oh
Tejane ten pundi, Den? Kaya-kaya cumondhok ana jroning prau kae Petro. Ha nika tek sinten niku apa panen wong wedok-wedok niku sing duwe prau lho. Aku dhewe ora ngerti wis jajal takono. Gong, jajal takono karo Mbak Yu kuwi. Kuwi do nyambut gawe apa? Kok sak yahene atase Piyayi Putri kok do glidhian nanggir kali. Cah Pandhan Sima apa ya? Kula nuwun. Jagat. Monggo Mas, monggo. Badhe nyuwun prisa Mbak Ayu. Badhe pitaken napa? Kok sampeyan do tirik-tirik ten niki apa pancen bar saka pasar malam napa? Jagat. Kula niku tukang satang prau. Walah, wong wedok kuwi. Wedok niku saged mawon. Kula mboten tampikan gawean kok. Bener wong wedok sing liwes kok ngono, sing apik kok ngono kuwi yo. Rasa tampikan pokoke ora kesel banget oleh duit. Dadi iya. Sampeyan sapa? Kula Nyai Panjala. Seburi? Satya. Kula sik kondang garwane Mas Kirja. Oh. Isih budheg. Wis bolong. Seburi? Arep apa Mas? Ora siut. Takon-takonan kok anggepe kaya yak-yak ora. Ndelok poreme iki genane wong ra duwen. Aku kok ngerti. Paningal 1000. Ndak paningal 1000 barang ora. Kula ajeng nyuwun sampeyan tukang nglakokke prau. Nggih. Oh, saiki kula tak takon nek kira-kira prau sampeyan niku mangke kula tumpaki sak kanca. Oleh. Lah nggih oleh mawon monggo. Oh. Iki mengko nek tak tumpaki sak kanca iki mengko kira-kira kowe arep bayar pira? Sing arep nunggang niku sampeyan apa kula? Nek sampeyan sing nunggang ya sampeyan sing bayar. Hah, aku nggonku kuwi sing bayar ki ditunggangi. Ya ora umum kok. Ya tenan. Menungso ki ora tata kaya ngono kuwi ora umum. Wis kok ditunggangi kok bayar. Sudi temen. Anggepe iki kagep kaya wong. Ora wong kapiran kula Mas. Iya wis, aku arep numpaki kowe. Bungak-bungok ora. Sugiyarti. Sugiyarti ki. Iki mangke nek numpak nggih tau nek kula sing bayar yo bayar pira. Adat sing pun menika saking mriki dumugi tepi mrika menika 2 jam. Oh, niku sami nyukani sedoso. Oh, dadi sak jame bayar 5.000. Lah nggih. Nek wong 4 iki mengko dadi 4. Nek upama aku bayar ringkese wae 30. Piye? Wong 4 praume ditumpaki wong 4 bayar 30. Wong niki pun patokane semonten niku kok dinyang ora. Nek pancen ora kuat bayar ya rasa nunggang ora. Mas aku kok menungso kok werna-werna le anggap itung temen ora. Wis nunggang kepenak-kepenak angler-angler. Wis murah isih kon murahi. Wis. Wong kok medhit ora. Wong ora kelong kok. Akan wuwut ora. Nggih saged mboten saged nggih sekawan ya kawan dosa. Sampeyan sapa? PG ora PG ki apa? Ora lambe gedhe ngono, Pak. Den apa?
bayar 40. Ya saku kudu atur bayar piragus manut Bagong. Wah nggih niku wis pokoke. Iki sing arep numpak ki bendaraku karo aku sak kanca. Iki ditepuke Ndara Palasara. Jagat. Menapa paduka kepareng badhe nitih prau kula Raden? Ya yen pancen jeneng sira kabeh siaga tata-tata nyabrangake aku sak kanca, aku kepengin nunut nitih praumu. Jagat yo ditata praune. Iki Raden Palasara sak kanca bakal nitih prau. Oh iya ditata. Aga panjen piyayi ayo. Engko ditata sing apik kae sing dilenggahi karo Raden Palasara. Iya. Nek mung kira-kira uwuh-uwuh kae mung sak-sake. Salah ditata barang wis. Wis ora ditata barang angger do wisuh wae wis. Tak melu nunggang aku. Iya ta, Ker? Brek. Ya pakoke reka-reka ora. Petruk nun ayo padha mlebu nang sak madyaning baita. Monggo kula dherekaken nulan wae. Saya manengah lampahing baita parandene ing kono Raden Palasara datang ngrasaken sekeca nitih marang prau ingkang den satang marang Nyai Panjala sak rencang kang den presani amung teja kang cumandha ana sak madyaning baita. Engko datan kekilapan sumbering teja dumunung ana dasaring prau. Noyah-nayuh Baskara Titimangsa. Ing panggaita daya-daya mangertos apa purwane kok dumadi teja Gurniti. Raden Palasara sigra anggenjot palwa. Padha sakala palwa jumplang pecah hajur kumur-kumur. Kacarita kodating jagat pecahing palwa. Ingkang padha dadi titahing Bathara ya dadi manungsa. Gondo amis kang cumandha ana angganira Sang Dewi Loramis dadi satriya lan dadi wanita. Kocaposet kang rubung marang angganira Sang Yayu dadi satriya, katir kanan lan kiring uga dadi satriya. Layar dadi wanara. Satang ing kono salah gedaden dadi deksaka lemeking tapa dadi satriya. Yuyu kang cumandha ana dasaring palwa ya wujuding rekata dadi wanita. Kocapa pecahing palwa ana swara kang jumegluk sinarengan pandriting para mban kang saya gentir dening ware.
Aku tak takon kowe kedadian saka apa? Yo, aku tak bloko marang kowe kabeh. Aku saka gandani Dewi Loro Amis. Lah kowe aku saka set kang ngrubung anggane Dewi Loro Amis. Aku katir kananan kiri. Aku lemeke Topo Sang Jayu. Kula pun rekata yuyu ingkang cwandha dhateng dasaring palwa Raden. Awake dhewe tumitah ana madya padha ana kang mijing. Ora liya kejaba mung Bambang Palasara. Gelem ora gelem kudu gelem ngaku anak aku lan kowe kabeh. Iya aku jumbuh, iya aku cocok. Aku Sabiyantu. Wis ayo padha ditututi awake dhewe ngawuh Sudarma Rama Palasara. Ibu Loro Amis, kula nyuwun jeneng aku njaluk jeneng Rama. Kula nyuwun kekasih Rama. Wanita kang mawa teja gurniti, aku tak takon kowe sapa? Jagat waleh-waleh menapa? Raden kula menika putra Wirata pun Durgandini. Inggih pun Loro Amis. Paduka sinten Raden? Aku Bambang Palasara. Nek ngoten iki pun panjen ketemu jatuh kramane. Sampeyan menyen dipacangake kalih Ndara Palasara. Palasara nggih pun dipacangke kalih sampeyan. Ya senajan temungkono kaki kaya dene aku ora narimakake. Palasara nitih palwa nunut prau kula kok dadi gawe rusak ing prau. Senajan temungkono iku minangka dadi kodrating dewa kang kudu ngruwat marang Trimalamu. Pun niku pun wajibe ngaten menika. Aja kok cucu-cucuan. Ning sing pokok ayu padha digoleki apike. Niku kabeh pancen proses. Ngertos proses? Ora. Kula ya ora denger. Pun saniki monggo di dadekke siji rasa sing becik. Ampun sok seneng adu rasa. Iya kaki. Wis saiki ngene wae. Ayu Durgandini panjen jeneng sira minangka dadi pintaku. Mrene ayu bakal tak pondho Nyai.
sakmenika ngaten kemawon Raden kula sagah paduka pondhong lan boten wonten jejering jalma kakung ing badhe kula adosi kejawi namung sajuga paduka Raden Palasara nanging kula gadah pamutah paduka sembodo yadu krama dhateng kula menawi paduka sampun kepareng saged yasa negari mekaten Raden. Netra kandhek salira tunggal netrane wong bagus wong bagus mula tinggal kono inggih kono kacarita Bambang Palasara sigra sidekap saluku juga netra manding puncak gunung Tursina kang den estiamu kanugaring Jawata ancek-ancek sela gajah amuja negari ing kruwinang wong marang Jawata dumadi kedaton kang endah warnanipun wis manten Dewi Durgandini dereng saged nampi malah kepareng amotah ambabar negara kang agung sigra cancet taliwondo sang begawan Palasara ya Bambang Palasara manjing ana sak ngandhaping mandira ingas manekung marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat apa kang sedya ana kang sinabda dadi loyah nayuh Baska Titimangsa wis titimangsa binuka tutuping bathok bolu dumadi negara kang agung tuwinageng sapa tambuh sapa iku warnanira negara tinggalane swargi Prabu Gajendra muga kang katra endah warnane. Pun kelakon anggenipun motah babaring negari kan. Iya kaki nggih. Pancen endah agung lan ageng tanjeking negari. Niki nek ora kleru ya negari sing pun tuwa banget. Tinggalane swargi Prabu Gajendra muka jaman madhak marang Sang Dewi Regu takol semanten. Garwanipun mlebetipun Prabu Gutama ing negari Pancuran Manik. Iya Kakek nggih. Nah. Niki jeneng negara Ngastina, Den. Iya Kakek. Lah ngaten pun manggih kinarya mukti sampeyan kalian Ndara kula Durgandini. Ya pangestune Kakek tak suwun muga banjur bisa bakuh kukuh negara kang kababar Kakek. Lah ngaten kula puji. Kocapa jumangkah para putra-putra Rama Ibu, kula nyuwun jeneng Ibu Rama, kula nyuwun kekasih lho.
pirang-pirang sapa Durgandini kula mboten mangertos. Aku tak takon kowe sapa? Kula wanita kedajan saking Yuyu, kula badhe nyuwun jeneng Rama. Kowe tak jenengi Rekotawati. Kula gandhanipun Ramis, kowe tak jenengi Gandamana. Kula setting ngrubung dhateng Sang Dyayu. Tak paringi kekasih Raden Seta. Lesatang kanan kiring, yih katir kanan lan kiring, rupa kenca rupa. Wah, kula lemek tapanipun ibu. Kowe tak jenengi Rajamala. Wis kana padha semeni sakwentra besok yen ana janing jaman tak parengake ngiyup lan mukti ana negara ngestuaken dhae kanca sumingkir. Carita Tatosmo sing kating lelakon gandengmu sak pentawis Dewi Durgandini lan Bambang Palasenggah ing kedaton ngadina Raden Durgandini pinaringan kanugrahan angandhut onang jabang bayi mangkana cipta renggani pangeran gandeng kula sampun pinaringan kanugrahan ngandhut onang jabang bayi lan mbok pilih dasak mengisang mun titi mangsa ponang bayi badhe mangertos padhang ngowo kaki nun iki garwaku wis kana dherek numanjing kedaton rumpakan bakal nglarake ponang bayi kaki oh nggih wah lagi kedaton langsih gunul kiri kocapos kepareng mijil ponang bayi saka angganya Sang Dewi Durgandini noyan ayo Baskara Titing Pusa mijil kakung pekik pasuryani amung darbi cacat darbi pakulitan cemeng kaget kadaya kakasan Sang Palasara petokan padha diseksen bendaramu slarti ponang bayi pekek pasuryani ning cacate cemani nek tak blasterke karo pitik kualas lambemu pancen ora genah ora menungso kok diblasterke karo pitik aku kok muni cemani lho iki kana wong pirang-pirang tatakon kowe sapa wae. Aku ramamu Palasara, aku ibumu Durgandini kula. Sing mburi Semar. Sumar. Ya ki Sampar Cerma. Juwita. Oh kaki Semar. Nggih. Sing dhuwur kula Petruk, Den. Petruk. Sing mripate menggo. Wah. Gareng. Nalawangsa. Rubi samping. Marot wani bangki cantik. Kula diwidodo, Den.
dan promosi. Ibu, apa iki negarane sapa apik? Iki negaramu Kulup. Negara Ngastina kang katemben kababar mbisu kanggo kamuktenmu. Oh, ana ngono ya nggo kamukteni kabeh. Ya aku ya mukti. Mbah Sampar ya mukti. Mas Rubi Samin ya mukti. Ayo. Petro nggih mukti. Nggih. Adi Widodo Raditya. Ya wis. Tak melu sarjana aku. Cah cilik wis medhit ora. Bagus ora. Sesuk dijak tak kendangi, nek mung kan kendhane gareng apik teku. Nuksma. Kendangan kok nuksma kuwi. Kocapa takol semono. Sang Raden Dewa Brata putranipun Sang Tapa Begawan Sentanu kang mlajar saking pertapan ngupadi marang keng ibu uninga ana tinggil Binatrata negara Ngastina Dewi Durgandi lenggah den anggep yen to iku keng ibu mangkara cipta Cipu kowe tak goleki cipu. Durgandi niki putrane sapa? Kula mboten mangertos, Raden. Cipu kowe tak goleki cipu, aku pengen mimik cipu. Aku kangen karo kowe cipu. Apa? Mana kowe? Iki cipuku. Wiji buku no. Tak tempilang sesan. Lakon apa ya? Iki sapa, Nggir? Aku nang ngerti. Urung tak takon olah kowe sapa mendeles. Oh, wong kamu cibuku. Aku biasa kowe sapa? Aku Dewa Brata. Ibu tak jaluk. Ora oleh. Ibuku mana? Ora ki sapa jarine? Kuwi biasa lho mau aku ketemu Cibu tak luket ning aku malah ada dijotosi karo biasa kuwi. Kowe aja clintisane bocah wis sore. Tak sentik kuping. Oh, manuk kowe. Tak kandhake bapakku. Ayo turuti. Pandhita kinarya wangsit pindha gombang nesepa madu sarining puspita
sarining puspita lagi niki ki Palasara ya dasar nyata kowe Sentanu ayo aja ngoyak-oyak bocah wingi sore padha dene sing tuwa klakon lebur papan jagat. Wayang-wayang nuntuna wong aprang Sentanu kula pukulun Palasara kula pukul durung didimaksan. Jeneng kita kudu bisa meper marang kamurkan kita. Wis titi mangsa Palasara kudu kalunggahan iki gandeng jeneng kita wis pinter palakrama lan wis bisa aweh turun siabiasa. Ayo ulun boyong makayangan jeneng kita bakal kawisuda minangka dadi jangkeping dewa. Aduh, kula ngestaken dawuh pukulun lajeng negari Ngastina lan sisian kula pun Durgandini. Negara Ngastina Durgandini sisian kita wis ben pasrahna karo Sentanu. Sentanu kula pukulun jeneng kita kudu bisa angrengga lan kudu bisa angayomi marang Durgandini lan putrane Sabyasa. Negara Ngastina sakwentara cekelen iki Palasara bakal ulun boyong makayangan. Kula ngestaken dawuh pukul. Namung kemawon kula gadah pamutah lan panu. Binjang menawi Palasara sampun akhir diwasa. Negari Ngastina kaparingna dhateng inging wayah yuga kula pun abiyasa pukul. Iya. Ulun kang anekseni lan jeneng kita Sentanu jeneng kita mireng dhewe apa pamutahe Palasara tumrap negara Ngastina. Badhe kula sandi pukul. Ayo Palasara nderek jeneng ulun munggah makayangan kula diraken. Wonten napa Den kok muwun? Aku ning Ngastina ora krasan kok. Mbah Semar. Lah sebabe napa? Ha? Kok dadi ora krasan iki negara sampeyan lho Den? Aku wis ora krasan kakitanu saiki ra seneng karo aku. Ketok sengit banget. Kemangka saiki Sentanu saya kurang ajar bobok karo ibu barang. Aku ora dimimiki karo Cibu Durgandini sing dimimiki Dewa Brata kok, Mbah. Lakon apa? Ampun saniki mawon. Pun kajenge duja mawon. Saniki sampean nggo kula terketen ngene Kang Eyang.
Sang Bapa Begawan Sakri pun derek mriku mawon. Oh ya aku tenan nangis simbah wae. Pangesining kang wali sandeng walikat Dewa Simbara Jojon ngapatut dal pancen wong Wirata sengane goroh ora jumbuh marang apa pengendikan ora pinter nglaki Dewi Durgani tak gawe karang abang Ngastina Wirata. Sigra cancut taliwun Raden Dur apa Gandamana putra Ngastina kang winasis pangrasa mumpuni buntasing kawruh senajan to ing kono dereng akhir diwasa matek dhewe mujijat tuwuh maruta nempuh marang Madya Blajong barang saen inggo mundur Granggang Colongplangi. Sepi saiben pait wis ora ana sing kena kanggo patuladan lah kok dadi kaya kalimput pemanggih para penduduk enake melu sapa melu Samidi wae jan melu Sentanu Gagah larang ning Ngrekos pait. Walah. Ayo Jaya Wijayanti. Ayo Jaya Nangun Semar. Ayo tak puji muga-muga besok tapane para bendaramu bisa nyembuh widadari para kawula kabeh. Becik ketitik ala ketara to. Nggih. Ayo tak dereke bojo Nandramina. Ning ndi? Golek. Ayo ditututi bendaramu abiyasa doli padhereke Sriteng kakangku lambemu panjenengan ayo kecek